Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para rawuh ingkang kinurmatan. Ingkang kula hormati Bapak lan Ibu pemimpin basa Jawa saha rencang-rencang ingkang kula tresnani. Dina Raya Idul Fitri menika satunggaling dinten ingkang mesti dipunlampahi dening sedaya umat Islam sesampunipun nglampahi wulan Ramadan lan nindakaken ibadah poso. Idul Fitri dados pratandha kemenangan saha dados wekdal kangge wangsul dhateng kasucen diri sesampunipun nahan-nahan nafsu sawulan kebak. Biasanipun nalika lebaran kita sami kempal wonten ing griyanipun eyang lan pinanggih kaliyan keluarga ageng. Wekdal menika dados momen ingkang saged aji kangge niyataken tali silaturahmi. Kita sami sesarengan nyuwun lan maringi pangapunten ilangi kalepatan saha nyataken rasa pasaduluran antarsipun anggota keluarga. Salajengipun tradisi nunduhake kebahagiaan ugi asring dipun dikaken kados pundi maringi duit THR dhateng arek-arek. Tradisi menika boten namung minangka wujud kasenengan, namun ugi minangka prambalan rasa syukur saha kapedulian dhateng sesami. Mugi-mugi nilai kebajikan ingkang kita rasaken wonten ing dina Raya Idul Fitri menika saged tansah kita lampahi wonten ing gesang saben dinten. Supados kita dados pribadi ingkang langkung sae saha migunani dumarang tiyang sanes. Minangka pamituping atur kula nyuwun pangapunten menawi wonten kalepatan wonten ing penyambing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.